Ngoslem. Omong wae ora. Ki apa? Tak sileke bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mungkin rampung dikundurke Mas. Nggih aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok silih terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendho iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Tak gawane kok mungsuh Prabu-Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak thothok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kok ono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Wis ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Gak ki sapa bojoku. Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk kowe ki takon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ping mati karo mukti kok. Mongko sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gat anak-anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 ya rodane, Truk. Papat yo. 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Ning. Sak payu-payune ya, pokoke nggo ora gat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale kumbangane rewel ngono ta. Engko nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye, lambe atine anakmu piye ki rak bojomu ngerti. Terus bojomu gawane nang omahku wae. Anakmu yo tak gawane nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh iya, heeh. Anggo nek bojomu nesu, ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya. Aku yo arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tuthuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ngono to? Ya.